Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Gali Saputra dari 10 PS3, nomor absen 13, akan membawakan lagu tembang Mojopat yang berjudul Pucung. Bapak Pucung, dudu watu, dudu gunung, sapa mun ing alas ngon-ingone sang bupati, prapating marga si Pucung lembah grama, dadi bocah kudu sregep lan sinau ben ora rekoso. Sinau ditenani yen wis sukses, aja lali mring wong tuwa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.